السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين Sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Bekala Rasulullah sallallahu alaihi Wasallam Mami muslimaini yaltaqiyani fayata safahani ila gufiro lahuma qobla yata Al-Hadis Amma Ba'an Dimateng Bapak Alim Ulama Bapak Kiai Ibu-ibu nyai ingkang rinten dalutan sasinan ing kitab suci Wayuning Ilahi Robi dedes panutaning para santri ingkang satuhu kinabekten sagung bini pinisepuh, pepundhen sepuh, aji sepuh ingkang kebak ing ingkang tuhu bono ing pamawas mlebet pitutur kunjuk demateng pangemban pangambating praja satriya ning utamene bawa Bapak Camat dalem sedaya utamuspika ugi panjenenganipun bawa Kepala Desa dalem sedaya perangkatipun ingkang dados panjam pantom ing kawula dasih para sinoman kadang tumaruna ingkang pantes sinudarsana dumateng para rawuh kakung semawono putri ingkang dahat gilormatan Maturwangi atur kula mugi kepareng mangluberaken sesami samudra pangaksami. Ewadene kula kacumawantur cuman toko anigas wacana anggen panjenengan sami wawan pangandikan kelatang mitropi tepangan. Mugi dipun keparengaken kula ndherek ing pingking panjenengan sami ndherek majataken puja supaya syukur alhamdulillah tengarsa Gusti Allah. Awit ing kalodangan dalu menika kula tresnika sami. sakit sesarangan mangyu wonteni wontenipun bahagian halal bi halal ganti kawanan belucing buatan mangke alangan setegal menopo salawat uki salam bagi kujuk di matang kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Pikoli masyolih ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad Gunging panduun ini kan Bapak kalau terakhir di matang setiap katang panitia Ingkang sampun kersa nimbali kawula kasuwunaken panjenengan sami mboten sanes suwan kula ing dalu menika kawutus nyediakaken panjenengan anggenipun sami anjing kuyung mboten pun pahari halal bi ing dalu menika. Ingkang baku kalau dipun diwali kalih panitia dipun utus ngaturi tawasiyah utawi mau ngida hasanah. Lek bahasane wong Jogja Tiang ayuk juhadi nengrat, Niki nami nipun Utawi sabdo wasito adi, Utawi sabdo jati, Lek bahasa nipun tiang jebeng, Niki naminipun ular, ular, Ulo, ulo, Lek kula jenengi sawer- sawer. Seperti sahur-sahur itu bahasa Jawa, seperti ular bahasa Indonesia. Terus dulu ini kalau dipunutus nyaweri panjen dengan. Ulo nopo, weling. Terusnya kalau dipenutus meling, khususnya di pribadi kalau piyambak Umumnya pun di bapak, ibu, saudara. Alhamdulillah. Dulu ini pengawasannya 100. untuk masyarakat Jebeng dan Karangan. kula matur ngaten napa masalahipun pengaosane manggone wonten dalemipun Pak Pengajian sing leres niki napa menika wonten rumah pribadi, Nopo menika wonten prapatan, Nopo wonten balai desa. menapa no enter lapangan niku sempas ning umume pun kaja panitian niku sok-sok mboten retos ngene pengajian turut masjid nek gak ning masjid ning musala nek gak ngono neng nggih madrasah utawi utawi wonten pondok lho saeni niku nggih sae gambaran kula kok mboten pas Pengajiannya sing pas nggih ngeten iki umum lek manggone neng pondok utawa masjid kuwi sing teko mesthi wong-wong sing kulina nang masjid wong lek gak kulina nang masjid arep teko ora wani wedi ra tau salat nang masjid pokoke nang masjid mlayu luweh-luweh mesjidene nek tulisane arab Wih, panas Lah awake dhewe niku pengajian niku tujuane ngemotaken ni, ni sederek-sederek ingkang dereng kersa ngibadah, dereng kersa salat, dereng kersa poso. Niki perlu dilekne. Ni. Lah wong mejitan wis kulino lho, ora usah dilekne. pengajian mae dhewe niku gagal. Kok gagal terus pundi? Lah pengajian panghanten masjid mawon. Lah mendem-mendem ora korak-korak, sing tukang ngardu jago ndak wani marok. Nggih napa nggih? Nggih. Sing gaene nomor barang ya ora gelem ta. Sing sapa ning banteng ya ora teko. Lah karo aku kok. Ngono Pak Camat aku. mungkin bu camat lek kerungu bawa bawa keli. Kalau itu oleh Pak Camat itu kau coplek tu. Ini kau coplek. Rumah ini kalau kau mau mondo entah tebu ireng, lah Pak Camat punya wan entah butek. tek. Mila lek di telok sokon ni ki pengajiannya apa? gagal. Contoh betul usaha tebe tebe. Sekarang ini jumlah orang Islam di Indonesia Jumlahnya pun kantun bolong persen Padahal disek wis tahu ngalami toko sengang puluh songo persen Jadi like, si Islam sengang puluh songo Senggak Islam kihir siji Mbak Kristen Hindu apa Buddha Apa Kang Hucu ini pun setunggal Misalnya kini si senggak Islam Malak dadi rong puluh persen Islam kantun bolong puluh persen 80% iku mawon KTP lho. Sing salat pinter, sing posok pinter, sing jumatan pinter. Digoleki kuwi entek kok. Contoh mboten usaha tebe-tebe niki kula kula apa Daerah Kediri, Kecamatan Wates, Desa Segaran. Biyen iki ya nek mesjite ya nek musala okeh. Sak niki sak Desa Segaran. mutlak nasroni kabe malah yang ku sampun nonton lek like warung nih enter sate anjing sate babi sampun nonton pak camat nih nih contoh nih kalau kediri ini, bedali bisa bedali kecamatan Wates sampun wonten SD Katolik muncul ngancar sampun wonten SD Katolik sambirjo wonten SD Katolik Pare niki dereng blitar berita hancur ya sekitar kecamatan Ponggok nih lek nih hari nyepi hari raya nih Wong Hindu iyo umbul-umbul Hindu mulai ke atas nih ini contoh dia ngata Dereng kecamatan Doko, kecamatan Sari, kecamatan Talun, hancur niku. Lah wong Islam mengaji pangkat rut masjid Jawabannya, wahai kamu, moro contoh malih daerah Malang, daerah Kalipare, Diso Panggang, lele, campur aduk antara si Hindu, apa antara si Kristen, kalian Islam, malah kata Kristen nih, Dereng kecamatan Donomulyo, kecamatan tempur Tempur nih, kalau mau berdampet sing selatan Pak Camat, itu yang Islam ini kantun lima belas persen. Entah. Milo pengajian sing leres niku, manggini pun sing enten umum ngeten niki, tiang rawuh buatan sungkan, buatan nisin. Manten lo, sinten kemawan tekon dah isin. Dan yang masjid, wah ngoplok. Orang tau yang masjid, milo kadang-kadang sih tipun wasta nih makmur nih masjid. Niku kok mboten pengajian nang masjid ki ora, salah penampi. <kuh> Engkang dipunwastani makmure masjid upamane yang ngaji nang lapangan. Wong umumane gelem teko kabeh. Heh wong umum gelem teko, terus ngrungokne pengajian, sadar asal hidayah, kabar nah ngoten lajeng purun teng masjid, sehingga masjid menika saya dangu saya kathah sing jamaah. Iku jenenge makmure masjid. Oke. Okay? Mila saking menika pengajian dalu niki termasuk pengajian yang paling bagus niki, kenek diconto niki ngaten lho. Mila nyuwun sewu mbinjing malih nyuwun Pak Lurah, pengajian, lek saged mboten rusak masjid. Masjid damel napa? Masjid meniko damel istikosa. Mana ki pandi krulwo tiba berjanjian, Niku wonten masjid. Ngaji tafsir, ngaji hadis kuwi neng masjid. Tapi lek like pengajian umum niku kedhaipun medal. Nah. Iki carane trike ngoten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Dalu niki acarane halal lebih halal. Ning menawi kula matur masalah halal bihalal niki mesti enten kaitane kalian bodho. Nek kula matur masalah bodho niki mesti enten kaitane kaliyan wulan Ramadan, niku mesti. Lah sak derenge wulan Ramadan tasik gandeng malih kalian wulan Ruwah. Mila dalu niki kula kolok kekasi saking Ruwah riye. Kriki ruah napa sabar lek Ruah. Nyang apa kok darene ruah? Mbah. Eneke disaleni ruah padahal sing bener kan sabar. Wong-wongi bodho ngirim dongane neng para arwah e dhewe-dhewe. Enek sing nyekar neng kuburan, anek sing nyekar neng perapatan. yang perapatan ini ngirim kirek sing ketabrak kol. Mergo wong wong bodoh ngirim arwah, mulo sasi saban tibun pasta sasi arwah, lek wong kene ngarani ruwah Selamat ane niko kok napa aceng posa nih kok? Megengan, nyangka kok kok megengan? Mbu, eh nih nih megengan. Niku saking bahasa Indonesia. megengan asne asale saka tembung mengagungkan. Ha, dasar rehe ati Kanjeng Nabi, manfarihabitul ramadan harramallahu jasad taungan lan nironi, sapa wonge demen tekade wulan mulut mulo jasade besok kare mlebu neng pira-pira neraka. Merga wong-wong padha -wong mengagungkan, wong jebeng bali megenga. Oh. selamatan ini tidak apa bu apa ini apa bu ini apa empuk enaknya dulur-dulur bodoh selamatan megengan gaya ya Apem apa ini asli sokotembung Arab aslinya sokotembung ngafun ngafuni atine maaf utawa ngapura dadi nyelameti wong mati iki jane sing penting nek gur njalukne ngapura apam sing sampean damel kuwi asline enggak teko ngono sing mati mergo wong mati ora gelem nguntal ape Seseng mangan yo sing genduren. Dadi upama ndak enak apa mek asline yo ora apa-apa. Sing penting ditahlilne, jalukne ni ngapura ning ngarsane Gusti Allah. Wah, kadang areposo geger perkara apa. Piye aku mosok genduren nyangkonmu? Apa mek bojomu atos? Ora iso apa mek bojo lajing nah, male lek darah ngen kulo ditambahi gedhang gedhang raja. Nyapa kok gedang, gedang raja? Harapan muga-muga rawai Kaji Masyuti pomo sing mati aku besone akhirat isa kaya raja. Tapi gedange tenan yo gak teko nggonku sing mati, tapi sing mangan yo tetep sing genduren. Sing penting sedakno so niku ikhlas. Eh, Oke? Okay? Genah saiki. <coughs> <coughs> nalika sirasa takah sira awasa takah Engkang ikhlas krono Allah aja nganti niat teka pro. Sada ka kang sak temene, sak umpamane, sapuluhan umpamané umpamané barang halal hukume timbang setus kang ajine. Barangkara ramung gukume mung gukume mulane sing ati-ati aja syukur so bebe wae lan ngamal sota kira nalika sik Urure pi urepira yo iku luwe utama timbang satu sampun seda mediwae y seda ora eman marang Podha marang Podha. jalaran ora rumongsa so, ora duwe apa-apa pitok karo isih uripe eman-eman ngetoake ngetoake rumongsa so, rumangsa sik duwe rumangsane dhewe ayo dulur maca hamdalah muji gusti ala gusti ala bengi iki wis ora Jawa mergoti tunggu karo Pak Lurah cuma sayange suarane rada serik niki bapak yo ben bengi bengak-bengok terus ya bengi telu tasik <tuh> bengak-bengok wonten Gunung Kawhi Malang rika kene nene wonten munjungan. Sadherenge niku wonten ngawi sakniki wonten riki kondang aku aduh. Iki ngguyu mundak penane iki. Nggih. Dados kula niku lek dugi ngriya kadang-kadang pon kadang isuk. Kadang-kadang kadang jam 3 -jam, jam sekawan dugi lage dugi jeneng karo bojo kowe aku ndak tahu ya ula mantan. Lah piye um, mesti wis tawan kok. No. Yeah. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Bar ngono awake dhewe dipunutus nglampahi poso. Lah poso niku maceme kathah. Enek sing poso Senin Kamis. Enek poso Nabi Daud. Enek poso Kanjeng Nabi Muhammad. Enek posone Nabi Adam. Lah sing leres sing pundi? Sedaya leres. Pasa niku rena-rena. Lek pasane Nabi Daud, kuwi cara awake dhewe nglakoni klenger. Lah piye saiki poso sesuk ora, sok Terus ganti-ganti, pendak -ganti, sepanjang taun. Pasone iki. Lah cara awake dhewe ora malah. Lah awake dhewe iki sesasi awan tok. Bengi Oleh dahar, oleh ngunjuk. Matul. Pernah e lah wak Ediwe. Bisa jenek kalau pasarnya Nabi Adam lah wak Ediwe ke jahatnya posok sesah niku ku. Nirok ni Nabi Adam. Nabi Adam kali ibu kawak ini kirimkan kali gue Allah ini diutuhkan yang suarga. Adam kawak kawak. Wisdokan yang suarga itu. Apa tak cepahi. Gila usianya akwa. Kalau larutan. Ngawetan kopi. wedang kopi gula remuan lampu mati terus amuk amukan dari aku awak mau tak cepat ya apa-apa cuma siji belengku awak mau jauh pisan-pisan nyendek wikul di Adam Karuh Hawa sendi kodak Allah badai klu tuhan ini menurut panjang dengan dia wakil rikolo di tidak wikus di laki yang mau nge-nge manut sawi jilinu iblis morok Digodha Nabi Adam ingkang sepatos Nabi Adam ngerah waquldi. Nabi Adam ora kersa. Lah iki ibu kawah sing dadi sasaran. Digodha iblis kenek kan wong kan gampang digodha. Mune ora-ora gak menih miu langsung atapel. Digodha kenek matun nang Adam kan ngerahne waquldi. Nabi Adam ora kersa ibu kawah motrah nesu ngudet-mudet yang Nabi Adam. krungu undhet undhat nasi ibu awak nabi aja meluntur imane gogrok kimane langsung nyolong wahulti di, diparene ibu awak pas nyolong konangan Gusti di Allah dihukum ceplokne di teng alam dunya ngantos tumurun kula lan panjenengan sedaya niki milale delok saka sejarah niki berarti cilakane donya iki gara goro tiang setri Milo Kanjeng Nabi Dawo, Anisya, Ungi Madul bilang, Wah, waktu ini tidak negara. Lek, wah, waktu ini jejek, negara tenteng. Lek, wah, waktu rusak, negara bar. Apamu, bahawit, onglu, yurot, rodung, banteng, bar. Tutup, opo. Milo Sake Maneko, tergang, tenteng, ibu-ibu, niki. lek ibu-ibu sae negara tentrem lek ibu-ibu rusak negara barbar bareng diungkum cebloke ning alam dunya Nabi Adam kalau Ibu kawak pisah sepanjang 100 tahun 100 tahun dak cetuk bojo Nabi Adam dumawo wonten daerah Mesir Ibu Hawa dumawo wonten daerah India enten India Ibu kawak pinanggeh kalian Sahrukan

kanjeng Nabi Muhammad ini umat ikan jeneng Muhammad posone mikur sesasi tapi mikurawan, awan rok bengi bebas dahar kena, ngunjuk kena. lek bengi wisora poso posonnya niku rawan tok lek nabi adam poso ini awan bengi sajrone sesasi bareng poso sesasi alhamdulillah pasti nojemuah semua aku yo pas ronom bien kinguyu mau ndak ndak Pas dina ngipi. Pas tanggal 10 Sasi Muharram utawa 10 Suro Nabi Adam dipun panggihaken kalen Ibu Hawa wonten ing Gunung Rohmah. Sampun pirsa nggih Gunung Rohmah? <tuh> Alhamdulillah. Ngipi. Gunung Rohmah niku celakipun Gunung Kendeng. Gunung Rohmah ini aku menggunakan untuk Mekah, kamu mau berada di daerah Mekah. Tengoklah. Milani pun gunungnya di dunia ini Nabi Adam kepada ibu kamu, asal Rohmah saking, asal ini menggusti. Allah. Nah, nah. rumbu ini cuma apa yang diwakili Islam. Tidak ada apa-apa. Ka'bah ini tidak ada Gambar jane wong Islam lek kula tingali masyarakat jebeng aku ndelok ya suge-suge enak suge, reyoke barang. Nek dadake -dada merak barang suge kare bojang kanong para mira. Jane ya suge-suge. Ning nyang apa wong Islam kok ndak gelem budal kaji. Dereng apa? Ning estunipun Pak Bu. Munggah kaji saiki paling penak. sebab nama Biayanya namung telung puluh enam juta ini kira jaman kalau rumian kaji wiyuh lah masih gerbau amblas yasan itu ayo masa ini kilo, sapi loro lo itu murah. ini yang apa kok ndak gelap muka kaji masalah pun buatan kok masalah buat suki apa buatan masalah buat dunia buatan jenengan suki-suki hasil ini enak indah iso munggah kaji mergawa ediwe sok lali kalian purwoduk seno apa lali ini kak bahkim bian tau rusak keterak banjir rikolo jaman nabi no alaihi salam lacen dipun dandosi sinten sing dandosi pertama kali dandani kak bahkim panjenenganipun nabi ibrahim nabi ismail kalian dewi hajar milo saking menikah <tuh> lek dengan pengen dangi semoga kaji empun lali lek bar sholat hadiah fatihah datang nabi eh, pertama kali kan datang kanjeng nabi Muhammad datang para sahabat datang para malaikat Khususan, ini khususan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail kalian Dewi Hajar, Nabi Ismail ini kuputra nih Nabi Ibrahim, Dewi Hajar ki bojone Nabi Ibrahim. Niku saman kirimi Fatihah. Fa insyaallah jenengan sedaya enggal saged akan ibadah haji. Masalah itu sing Dan kak pertama kali ya wong telu kuwi meng lho. Lah awake dhewe ra tau ndongane lho. Ngirimi Fatihah ya blas nggih napa nggih? Nate, iki Fatihah khusus Nabi Ibrahim. Nate, Raya, belas. Nabi Ismail, belas. Dewi Hacar, belas. Milo ini kusamandungan ini. Ngotun loh. Pak insya Allah jenengan seduh. Ini tidak akan ni berhati-hati. Terus terang kemawon Kali tahun ke pengger, kalau di Puntimbali, datang ke jamatan, kota Matiam Batu, Malang. Ye, halal, lebih halal acaranya kalau semanten Alhamdulillah, saya pinanggih mengucapkan kepada Mbah Yahya ini. Mbah Yahya ini baju Muslim petak, sarunge petak, kopiahnya petak, peta, kualungan, serban. Saya ingin mengucapkan kepada Mbah Yahya ini, jadinya saya ingin mengucapkan Mbah Yahya ini. Saya ingin mengucapkan kepada dereng. Mbah Yahya Yes, wis padha rerang sampean lah ya, ketune putih yurung, ya urung ya. Ya gur ketune putih. Ya. Areng ngoten kula critani, lek pengen ndang isa munggah kaji, syaraté ngene iki wae. Wow. Hati hati Aku sih Nabi Ibrahim, Nabi Ismail Dewi ajar. Lajen kalian ngata ngatakan mau sholawat Ibrahim. Campur sakit gih, campur nafal gih, sholawat Ibrahim gih jelas sekarang ya wong jebeng <lain> jadi asli jenengan itu bisa hafal ngelontok di luar kepala ini lihat di suhu so Hai mesti jenengan nate sholat nge? bapak ibu nate sholat tak? rikolon jenengan sholat kan mau setahiyat rikolon ini mau jenengan atur ning ngarsani Gusti Allah. Nggih. Okay. Kama sholae tangala sayyidina Ibrahim Bangala ali sayyidina Ibrahim babaring ala sayyidina Muhammad Bangala ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ngala sayyidina Ibrahim Bangala ali sayyidina Ibrahim fil ngala minna inaka kami dumajid. Kuwi jenenge <tinyi> shalawat Ibrahim. Oh. Enggak lakoni tapi ra roh. <tuh> Niku sampean maca sing akeh okay, nggih wiritan. Ora kok kedabar salat mboten. Ngoten lho. Sak wayah karo matu nang sawah, gemes sallallahi ta oleh oh, ndak masalah. umpama karo masak ibu-ibu karo marut klopo kama salahita ngono seyidin Ibrahim alaih. Oleh sak wangi wangi diwaca sing akeh mawon fa insyaallah jenengan enggal -eng -eng saged nindakaken ibadah haji. Alhamdulillah mbah hajine wakula sanget kalawau. Lah Ibrahim kalian mau apa Dengan Fatihah datang Nabi Ibrahim Nabi Ismail Dewi Hajar Alhamdulillah Dipun ijabai kali Gusti Allah Gang sepuluh dino praktek Lajeng piyambai pun timun timbali Kalian Bapak Wali Kota Mbatu Engkang sepatut piyambai pun akan ibadah kaji Dengan biaya dari pemerintah daerah Kota Mbatu Isobudal kaji gratis Cuma-cuma disangoni pisang Mila saking menika lan jenengan sedaya pengin ndangi sakaji, aja lali. Kirep Fatihah Nabi Ibrahim nabi sing diwejet kalian maos salat Ibrahim. Niki lho syaraten niku. Cuma awake dhewe lek kon maca salat Ibrahim utawa kon hati Fatihah nyang Nabi Ibrahim iki durak gelem. Umume Umum, wong kene senengane Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya ora apa-apa, kuwi apa. iki ya bener. Tapi Nabi Ibrahim lan Abismail dhewe aja niku ya sampean kirimi Fatiha. Lek pengin ndang iso oh, kaji, nggon aku ki sak omah kaji kabeh. Nah, Anakku sing bajing niku tamat saking UNIBRO saking peternakan. Cetri, Ayu, karo jeneng anak doah. Nge langsung budal kaji, ngoten lho. Niku kasih perawan, wih bujangan, lulus langsung kalau kan budak kaji, Rai ini setri dia ya, naju kalau bujine Pak Camat bareng ada, setri ayu Pak Camat anakku. Nah, tamat SMA langsung berangkat haji, alhamdulillah. Sak bojo kula pindah budal kaji. Dadi nggon aku wis sak omah kaji kabeh. kan tak pitik melok kaji. Nah pitik petok-petok-petok pitike sapa teh pitike kaji lho. Ngemak nok melok kaji kok. Manuk sapa toh kok apik men manuke kaji ngono. Mila lek pengin ndang isa mungguh kaji niki oh Nabi Adam kalian ibu bapak biyen pinangipun wonten Gunung Rohmah. entar Mekah riko aku jan genah aku tahu Bodo, bo. apa awak murung kok mu? aku wis tak urono malah aku wadis ning emas Jadi, kaabahe nek talange mujur ngalor lah pucuke sing sak meter itu, terus dadi saking emas murni 18 karat emas murni asli endri milani pun wenci lek jenengan saged kacingkri kok saman meneh kaabah Cuman gunting lho, rongkilan lho. Lera giyep, leklaskar kono Aku tau mbian adus ni guru cokan tala ngemas. Mbian tau adus warang ni Pas jam sholat dahulu, jawa, ula tengkak banggiri kuning ali, tala nging guru ojok. Ota adus, ngesore tala ngemas. Dati aku mulih ke mekah mbian, jan kuning lho. Kuning lho untuku. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Lah engko awake dhewe lek gelem poso. imanan wahti saben ghufira lahumata qotama pindambi. Niki dalile. Ning lek awake dhewe gelem so, mulai tanggal 1 Ramadan Ngati tokoh tanggal 10 awake dhewe angsar rahmat saking pun Gusti Allah. nek kok lek gelem leresne mulai tanggal 11 ngati teko tanggal 20 awake dhewe di ngapura dosane. Wa ausa tu magfiratun. Lek gelem terus nine, gelem poso mulai tanggal 21 nganti tekan tanggal 30 kula lan panjenengan dipun tebihaken saking geni neraka. Ning oleh aku tak sing penting ora kena like geni rokok. ra entuk rahmat ra masalah ora oh, enak kudu dimulahe saking awal saking tanggal siji, Ramadan. Engko lek sasi Ramadan plek terus ding tanggal siji, sawal iki awake dhewe bodo. Bodo iki asline saka tembung badha. Badhake artine wis, wis piye, wis nglakoni poso. Tapi wong-wong umume Ora poso melok-melok bodho. Berarti ora poso melok-melok muni wis. Wis ngapa? Wis edan. Mulane asline wong sing dhewe sing dhewe bodho kuwi mikur sing tau mlakone poso. Tanggal siji sawang ndak oleh poso. Nggih, e, kon riyo mangan sing enak, ngrelem mangan-mangan. Tanggal loro disunane mlakone posone. Tapi abot, mung cek okeh jajakan no. eh. <coughs> Lek poso niku abot tenan. Mansa suma'at ba'ahu sita min sawalin kana lisiamedaren. Sapa gelem poso ing sasi Ramadan, diterusne 6 dina ning sasi sawal, iki ganjarane padha karo iso poso setahun. Contohnya piye ngatur loh. secara logika poso sasi sawal mulai pamane rumbiyen ngeten mawon rumbiyen ngriki -ngri bodone napa dintene rebo ge rebo rebo kae awake dhewe ndak oleh poso lek poso dosa iki lho haram ndak oleh poso kudu dahar muncul Tapi mulai tanggal berarti mulai Kamis, wae Rebo bodo. Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Malam Rebo, eh, malam Selasa niki lagi riyoyo neh. Jenenge riyoyo Kupat. Dadi sejatiné riyoyo sawal, kupatan kae asli ngriyayane utowo mburu wae lho sawal. tapi wong wong ora bodoh poso sawal tapi kok kupatan you, um -um. Keephalt, <coughs> ini umum sawal ora gelem poso tapi kok kupatan sing hak kupatannya sini wong sing poso sawal mbruwai le poso sawal kena nih pas poso sawal kuwi terus ambil ya, anipun kanjeng nabi dawo okay. Salah sume makarimil akhlak ngendahulo ana telung perkara budi pekerti sing ngapik banget. Siji entak fuha mangzala maka gelem ngapura marang wong sing dolim, gelem ngapura wong sing gawe ngoyo, ngani ngoyo utawa gelem ngapura wong sing gawe rasan-rasan. rasane dirasani ya dingapura. Ngoten lho. Kaya Pak Camat kerasa aku tak ngapura, aku apik kok. Heeh. pur Antuk tia man maka Antasil apa terus uh, wong sing Suge mene wong sing cedhil Antuk timan maka mene wong sing cedil dicedili wong tapi awa dhewe malak lomo dari gila, angel nguweke wong sing cedhil biasasane an Hala diadewi lak duwem bete iti lak gelemen lo ngwei umume ngajar males Antasila mangkoto ngaka Gelem ngapa nyambung berseduluran Wong sing ini nyatroni sing ini nyawang medon ini berseduluran Tadi telu budi pekerti sing paling apik jajan ini Siji, pau, kenapa? kelle ngapura marang wong sing ndhelim antuk tiaman kharoma maka menehi wong sing cethel antasi lamang kota aga gelem nyambung persul marang wong sing gaene nyatrone lah piye carane iki nek carane njaluk ngapura ya kudune salaman sing bener njaluk ngapuro niku salaman Mami muslimaini zaltaqiani fayatasafahani ila ghufir lahum ma qabla atafaraka lek enek wong islam loro terus bodho gelem ngapura ngapuran salaman ila ghufir lahum gusti Allah ora maringi apa marang wong loro iki makane kejaba pangapura sadurunge iki tangan iki diuculne dadi sing bener lek njaluk ngapura kihe salaman jabat tangan lek kadang-kadang canom saiki ora tau gelem salaman pede montor anyar wisan kokaduan iya kok kaduwen bengok eh podho-podho lho ya podho edane lek ra ngono lahir batin yang benar itu, ketahui pun musafahkan, mandek di salaman jaluk ngapuro. Nah, ijab kau bule, pak, Bu ngaturakan itu kelepatan. Kalau nyuruh pak ngapunten, sekadar-kadar itu pun menawarkan kelepatan. Oh, enggak, sama-sama. Kalau enggak lepas, sama ngapunten. Ini ijab kau bule, kamu Aku tahu, mbien, betul-betul anggitku, cek cilik biyen kelas lorok. SR, ambil sekolah-kolah, SR Pak SR, caloro kalau kocokku, aku sualan cekak, katok kil, tapi nganggikopiah. Caloro, kocokku serotok gede, mau ingkuk mau, penggulai jajan sengenak. Alhamdulillah, masuk kita ingkuk, belum jajan, jumlahnya lemper, matu mungsok, orang mlendut wae plek langsung mlebu pleka linggo nah, li lah kancaku kersa lah kencenge ngarepe kancaku yo jajane jeng enak-enak lah aku yo bagat sing kenceng ku bagian jumlahe sadaria kerupuk telo ku lho ho orang ranginan kancaku jeneng empuk-empuk ku jang -jang empu -empu, nah kancaku yo ora gelem nawani jenenge Pakso lakelingan aku la Panjak ku le ndak glepak sul ndak glem nawani aku. Lah kok ya momo nang ngel moto eh lap tel pepih. Lah aku ya ngiler to. Ha ngkit ku ya karepe melok-melok jupuk to. Aku lekas ngadeg lah kok sing di omah kok kesusune kene aku to. Kok kesusume mulih to, Le. Munggok tangan maliyan. Milane pun lek besok pengin jajan awet. Lek enek tamu ngadeg cepet ditekani mawon. Kok keseso wangsul to, Bu. keleingan. <laughs> Mila saking menika yuh sewu sing leres kedahipun Bapak Ibu ingkang kula hormati. Lah iki nek wis Idul Fitri bali suci malih kados dene bayi ingkang nembe lair saking garbaning ibu. Dabe bayi iki kabeh iki suci, senajan bocah kowar. Kertas Bertasajih istilah kowar. Koware biasa ne sing wedok mateng sik ngoten Bayek niku nggih pangga suci, cuma kadang-kadang wong sepuh sok dawuh, "Eh, kowe ngedhekke cakware ngati-ngati lho ya. Lek nyedhek cakware tempilingen." Lah bocah tempiling perang mecedel. Niku nggih, larine niku suci. Sing karom niku kelakuane wong tuwane, ngoten lho. Bocah e apa ora apa, apa ndak masalah. Bocae apa? Apa yo njaluk Gusti Allah kula mbenjing sampean damel sing dados kowar. Ngoten mboten. Ngoten. Mira larik menika suci, awake dhewe suci kabeh. Lah awake dhewe tapi kadang-kadang yo ra masyarakat ngriki niki enten tiyang hamil. Enten slametane. Napa telunan lajeng tinggal bar tinggal lajeng lahir berokoh bar berokoh lajeng selapanan ngoten nika nggih kertas nyapa kok dadak diteloni emboh iya manut bae teko no mbahmu kuburan pun iki awake rajeng male masyarakat jebeng niki lek enek wong mati napa wonten selamatan telung dinanan wonten nggih berarti ki NU kabeh ya NU penak dadi wong NU paling penak nah piye ngono dhuwit 200.000 cukup lo sesasi bolak-balik diundang genduren nah, ayo prayo penak lha ra ngono walimah 200 utuh Oke, <tuk> uang edu yang udah ngelupain naik, bapak ibu yang ngelupain. Enten selamat telung dinaan, pitung dinaan patang puluhan hari. Komentar gak? Gak samun-saming retasa. Nyapa kok di telau nih, telung dinaan. Bartelu, lajang. Lu kopi itu peryo papat. Eh tunga nopo lo, bartelu kopi itu bartelu katanya kan papat. Berpapat mesti ne 5 mesti ngono. Nyapa kok mencolot nang 7. Bar 7 lajeng. aduh. <laughs> iki lurah ya ora ngerti pesen iki. Arek lurah anyar pisan. Milanipun nyun 1000, Pak Lurah niki ngaturi Pak Lurah. Nggriki niki ya 1000. Nate wonten santunan yatim piatu. Wonten iki okay. penduduke pinter iki. Okay. jumlah pemilih 1500 terus sadhuk sing yatim iki kira-kira pira nah iki diitung mawon sing yatim pira upamane wong slawi nah, sing slawi nggih pira sing la nah, nah, okeh okay, sing okay. dibagi upamane wong 10 sugih-sugih ngopeni bocah yatim sitha lho proyan tren nggih iso sing ngene sapa engko awan sapa lek sekolah ragate sing seragame sing dhuwur sapa sing esor sapa ngono lho penak niku entheng mboten abot lha lha wong Islam misukhe-sukhe santunan yatim bocah 20 mbeng golek tarikan <tuh> kereye Bapak Ibu ingkang kula hormati niki trik mawon Alhamdulillah, kalau awal nyuwun presto, lacing dah daerah ngriki le enten manten, yang manten, mati mantu. bapak e itu yang apa manten putri, kalau bapak yang e manten kakung, le daerah ngriki jenengin apa? Besan. yang apa kau terani Besan? Bu, gile, lah dan jenengan setuju, gini ngakon kabeh. kabe, tapi kok yonda roh? Malah wis contoh ngenen mawon sing penak. Lek enten tiyang hamil, niki wau napa wonten selametan telonan. Lajeng tingkep, batingkep barokah. Barokah lajeng selapanan. Nyang apa kok kaya ngono? Iki sejarah genah secara ilmi ilmiah, ilmuiah Asal-usule menungso iki mbiyen, awake dhewe iki mbiyen. Sak sampunipun sperma mriya pinangge kalen mijil saking ovarium lajeng mlampah ing tuba palopi. Mbuh ngerti mbuh kok blas ta iki? ilmu biologi. Gendah aku Ini tak maca sing bahasa sing penak wong jebenge wong karangan. Asal-usule awake dhe iki mbiyen sakwise ndoke wong lanang dimplok karo ndoke wong wedok. Ki blok nduk-ndukane -nduk iki. Terus mlaku nglewati toba palopi, toba palopi manggone enten madharane ibu sing pas hamil kok. Enten jero ngriki organ sing jenenge toba palopi terus mlebu nyang rahim. Rahim niku ada bayi. Engkel nek ana mlebu nang adha bayi, nempel wonten dinding, bayi kala nang dinding rahim. Iki engkel isumur 40 dina niki. Niki wujute pun dados getih pisan malihan. Getih sing kuntel. Engkel isumur 80 dina, niki pun berubah malih. Wujute pun dados daging. Engkel isumur 120 dina, niki. Utawa umur patang sasi. Mulai di sini sirah, tangan, sikil, lengkap, wujud banyak. Fayang fuhu vihiru la jengkusti alah maringi roh. Mila ini pun bajis ini kan, ibu pas hamil kaya. Lewis umur patang sasi, untuk umur satu dina puluh dino, kehamilannya, madarnya harus gerak. Obah, ngerti bukan ibu? Waduh, karena agung biar. Obah! <k> adalah <arc�> terus mangke Gusti Allah bali malaikat. Malaikat dawuh Gusti Allah, iki le Jabang banyenge meniko Balpoeco iki besok lek ning juna jenenge Kaji Masyudi. Oh nggih. surat keputusan patang perkara malaikat. Nggih, nopa mawon. Tulisen ya malaikat nggih. Apa? Umure. Pinten biji umure Kaji Masyudi? We ono 500 taun. Oh. dawa wis kak Nomor loro lo, rejekine sing katon apa sing gedhe, wae ana sing okay. Nomor telu ngamale sing saen apa sing sing apik. Nomor papat dadi wong sing bejo, dadi wong cilaka, dadi wong bejo donya bejo Gusti Allah dateng kula panjenengan sedaya niki rikala awake ibu umur 120 dina. Milani pun selama-lamanya buceng, buceng saka tembungnya buto, sing kenceng lah karo karun dok, saka soko tembung, dok, dok, oke artinya seleh, no, apa sih perlu diseleni, kulupan, kulupan saka tembung, kulupan artinya arti, arti museleno, ilingun yang arsani, gusti di Allah, ditambahi sayur, mulai, muka-muka, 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 muka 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 pinter mento. <laughs> Cuma wong Jawa lek ngejubne genduren, kowe kadang-kadang oke, okay, sing mencle, dereng pas. Upamane, jenang pethek jenang abrit milu jengi roh saking bapa lan roh saking biyung. Nate wonten ujuban ngoten. Ha. Nah, niku jane nggih kirang pas. Sing bener, jenang pethek jenang abrit milu jengih ra saking bapak lan ra saking biyung lek roh kuwi nyawa lek rah kuwi getih getih saka bapak karo getih saka mbok getih bapak kuwi rupane putih air sperma getih mbok rupane abang sel telur no jenang abang kae ditetesi jenang putih jenang sekolah kae jenang abang ditetesi jenang putih karepe getih mbok ketetesan getihe pak Mboten kok roh lek roh nyawa paringane Gusti Allah. Lek roh kuwi getih, dadi awake dhewe bapak karo getih <tik> Ingkang sakteremeluuji ibu bumi bapa kuasa. Ngriki Engkang saaturan male milu jeng ibu bumi, bapa angkasa. Mboten kok kuwasa, tapi angkasa. Ibu digambarne kaya dening bumi. Bumi tanduri sakek sabar, bumi tandure jagung yowo jagung, tandure pari yowo pari, tandure gedhang yowo gedhang. Tapi si bumi iki lho sabare ndak umum. Ngono lho. dipaculi ya menengahe diuyuyo menengahe weke tenang ae iki gambane tresnane ibu marang anak sabare kaya ngono kuwi lho senajan paribasané tangi ngedusi mopo indulang ning bayake ngompol apa mungkin bayake ngompol dikeplekne ibu pangga sabar lek ngono, anak kudu bekti marang ibu, e, dene trene bapak marang anak kaya angkasa. Angkasa niku langit. Matur langit niku enten srengenge, itu memberikan energi, mehi bulan wae padang, ing waktu peteng, mehi bintang arah petunjuk. Matur lho. lintang sore manggone ning dilak, lintang esuk manggone ning dit, lintang luku manggone ning ngendi. Niku petunjuk. Milanipun anak kudu bekti marang bawa lan ibu. Eh. Ora kok angkasa, ora kok kuasa, mboten. Nah, aku tahu ngaji ya. Awake dhewe sing mencle ya padha karo nyun sewu. wonten istilah danyangan? Wonten nggih. Nah, danyangan kae rumasane wong pung demit. eh okay. pada danyangan ini senes demit danyangan ini ini kan sedih ini lagi Sana sanak danyang sanak danyang ini so tembung sanak donyang jadi tamu undangan ini dengan kabe jodonya nggak be lagi sama ngopet ikan ngopeni ngontol lho Ini sanak danyang sanak donyang sanak sanak singpo donyang foto tembung Nggih. Ngopeni wong sing mbah reksa Rumasaning wong-wong iki ya demit. Mbah ureksa niku, padahal mbah reksa niku saka tembung kawi, bau ki reksa reksa ngopeni. Dadi sing ngopeni desa kene biyen ki sapa?

Lah engko pitung sasi jenenge malih tingkep. Nyapa kok tingkep? Mergo sing wedok wetenge ketok gedhi mlomah ora penak, miring ora jenak, murep kaya timbangan. Mulane jenenge malih tingkep, tingkep saka tembu ngati-ngati lek like ngagap. Lah dibrak-brak priyo senap. lek enten ilmu tak rekoh pitu sing kare dhewe insan kamil muga-muga bayi embes dadi manungsa sing sempurna nah, raila lahir ceprok dibroka ibroka saka tembung barokah slametane ndak menapa bu iwel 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 ibili saka tembung arab asli saka tembung wali waliden Merga ra tau melok ngaji rutinan kon muni wali-wali den anggel isane muni iwel iwel hormat wong tuwa loro. Bar ngono, gang sesasi, terus selapan. Nyapa kok selapan? Merga sing wedok diseseli wis gelem apan. Jan genah iki. Iya no. Bar ngono lek isek ya nderek-nderek Pak Camat, nderek jawe Pak Lurah, nderek keluarga berencana. Nggih ta? keluarga berencana. Jane keluarga berencanae eneke kawe mbiyen. Kawe jaman kerajaan Majapahit iku wis enak. Sak kerajaan Kediri iku ya wis enak. Sakareng kejarane Sriwijaya kuwi isaneh. Cuma awake dhewe iki ya ndaroh. Milanipun biyen iki lek enek wong nembe babaran, iki biasanya ora pareng sare neng kasur. Mboten asal Pak Camat sare neng kasur. Cukup neng lincak pring. Ha, nah, jaman mbok kuwi ngono, lincak pring pancatane luyung karo watu ireng. Buri senden nah, dan di buri nanti paringi keris tilamsari Lek gak duit tilamsari diganti tilam upeh. Kalau diselampiti godhong puring. Siasannya Lah, setagennya dawa enak rong kilo. Cowon mulai otong, ini ngatotokan Wah, lah. Terus wadai yongono, wadai beras kencur, ambune ora enak, karepe iki lho, ambune ndak enak. Kok ben genah niki make. Terus biasane si kencur, terus jeruk pecel, kunir karo jet. Hmm. Nah. Terus sing nembe babar anti dawa endok, wetas bayi anyaran. Tak weling ya nduk, Wong bayi anyaran iki aja pisan-pisan mangan gedhang ijo, bayake marai lunyu. Sing apik wong bayi anyaran ngono kena mangan duren, bayake ben keset. Tur wong bayi anyaran aja nganti nglangkai alung adat. Ki ngguyummu ndak penak ajae. Padahal kuwi genah. lek enek wong bayi ya biasane senden. senden, li senden sikile slonjor ngoten nika. Iki karepe ora oleh sare. Ngotebleh ki ora oleh. Lah sing lanang merangsang nek lumah. Melakno senden, ngal. Sikile nggur sikil, kae pucuk sikil kae pancatane luyung karo watu item. Tekese piye? Lek cedheki silang kon biyen watu item utawa ngiyep luyung. mulak nol dua di sini dan enak kris saya tilam sari ngerti apa sejati ini bujuk mugi cik garam sari atau nggak tahu nih ketenipas pas di godong pure ngerti opus pusre anak mau yang garing kan genah jane perda mawon beras kencur pedak barutan seret ndak diroto persis larian tebu kile karepe piye kuwi ngono karepe dipacaki malampir ngono oh, sing lanang ben wedi oh, sing lanang ya ngengkel loh ala sing dipilih nduk kene loh sing esor orae loh wedake udah barutan pilih sing kene jero pecel kunir karo njet Terus di Dawu nduk, kuwi tas mbaya nyaran. Wong mbaya nyaran, pisan-pisan mangan gedang ijo, bayake mareh lonyu. Gedang ijo ya apa to? Senes gedang ambon. Gedang ijo iku maksude gedange bojo. Kuwi aja dipangan disik. Mulane sing apik ngono mangan duren, bayake ben keset. Durene tegese kudu leren. ngono oh, no, ta. ngomong wong bayi nyaran ora oleh nglangkai alu ngadek. Alune Pak Lurah pas ngadek. Nek langkai ya kecoblos. Oke. Okay? Yeah. Mila saking menika nyuwun sewu, iki kujane ku warga brintan anek kabeh biyen. Cuma saiki iki kadha kaprak-kaprae, iki bodoh wegah ora gelem. <kuh> Bapak Ibu ingkang kula terus malih, garang ngriki lek Telung dinanan, terus patang dinanan. Mencolot nggih. paham Ibu-ibu ya blas. Biuh nemen, ngeten ngeresane preso, awa edewi ki wong NO, genanya ini. Tapi alhamdulillah ini pimpinan NO, ini preso tadi presiden. Kepengker niku jenis yang menang Prabowo loh, enggak. Cuma mbenjeng ini yang dilantik Jokowi. Nah Prabowo asal suwi tidak luruh persen Tapi binjeng sing dilantik niku Jokowi Gambaran kula ngoten Alhamdulillah Bapak Ibu yang kalau hormati Terus masyarakat negeri nih kewau Lek enten tiang sedo Enten selamatan telung dinanan, pitung dinanan, patang puluhan, satusan, mendak pisan, mendak pindu nyewu Masalah sahur ya rasa-rasa omongnya ginjakan isu lek diundang neh Kenapa enak selamatan telung di nanan? Ini juga di sebuah pacaman ini, keresan ini masyarakat ini, orang lakon ini yondaro ini. Ini gurmanot mbae, kayak mbae wis mati, kayak pilih-pilih kan. Antony pun selamatan telung dinanan pitung di nanan jane puluhan. Jangan ini orang mati ini, kok mati tenan. wong mati ini hasilnya urib. Lako ndak tangi, mergo didang-dangi blabak. La timbane mbok entahi lho iki. Ning mati neng kuburan sejatine ora kok mati tenan. Mikur pindahi roh ra raga sementara. Pisah sementara. Engko lek neng kuburan urip malih. Apa kena dibuktine? Kenek. Lah sampe wis ta praktek? Urung. Praktek pengen ra bali. Iku nguruk sampean nguruke rada kandel Ning sejati sejatine ni menungso ning kuburan iki urip meneh milanipun bon, yo sewu ngeten damel conto. Jane ni menungso niku sing diparingi jeneng niku napane. Kados kula diceluk Kaji Maksudhi, sing diceluk Kaji Maksudhi niku napane. Menungso niku jane sing diwihi jeneng niku rohe. Roh senes badan wadak niki senes. Ning menungso niku den sukane ni jeneng niku rohe. Milani pun jenengan nek maringi jeneng dhateng putra wayah iki sing apik. Upamane pengen. wis muga-muga anakku besok Tadi bocah sing ahli suwarga, jenengan paringi mawon jeneng Nur Janah. Nur saja janaton suwarga. Muga-muga anakku besok dadi wong sing sugih, jeneng mawon Abdul Goni, Abdul Kawulo Goniun sugih. Lek rada mlarat, Abdul Kampli. oleh kere, kena Abdul Kresek di Maliana. Muko muko, anakku, tadi wong sing gemis ya, titi nanti ngati ngati. Jenengan paringi jeneng mawon paijan. Berko paijan lah diwalek jan pait. Ongko naku lo kada kadang ingujo nih to barang saru ginjeng anak to. tanggaku kulo guru loh, Lah kok anake lanang jenenge Pra Kacuk ta. Ngono ya dicrita tanggane sebelah. Anake wedok. Anake wedok jenenge lah kok Nunu. Lha kersane ngalah karo Pak Pedhai tabrakan. Kuwi ora krungu kabar piye? Sapa? Kacuk. Kacuk sapa ta? Hale, Kacuke Pak Camat ka lho. Tabrakan karo sapa? Jarine karo Nunu. Lalu jika tidak akan di flaws yapa. Ya Tuhan itu tidak ada di sini, mari Saya datang keelles figure ini untuk disediakan. Apabila saya merger dengan aku mati. Benarkah kesejahteraan saya menjadi seorang ibu isre? C Layak! aku mau gantai apa saja. Seperti tahu aku di kesejahteraan. Nah kesejahteraan saya Otomatis Aku kisah,

Kubur, apa disauri anu Dek iki kuburane mayit. Eta nyolambene malah. Mrene disauri kuburane kaji maksudi. Nyapa maksudi marine kono. Eneke maksudi ning kono mergo ketut karo nyawa. Lek ketut karo nyawa berarti ning kono kuwi urip. Mulai wong mati ke sejatinen urip. Lah genah iki. Lah sok bakale ditekani malaikat maut akhir. Sopo iki mau? Sopo pengiranmu, wah pengiran di Ponogoro, gue malaikat siapa imammu, imam Bonjol, imam Kulol. <tuh> milani pun bumbung ciri piawai dewi belajar ngaji, letih teko malaikat suk lek raiso, iyo perayo montro tenan dewi. Bapak Ibu yang kagak mati. neng kuburan gak isurep repne, Milani pun lajeng nenten wong kuburan iku, lajeng nenten selamatan telung dinanan. Mayit neng kuburan, kila wisumur telung dino. E. Niki mulai abuh, abihawai. Awai e. abuh, bededek. Milani pun putrawaya, kon bodoh talilian, kon bodoh vidaan. Njaluk neng ngapuronya mayit, mesen aja wis abuh, abihawai. Abu, e. Neng mayit neng kuburan, gak ngerasak niloroh. Rantan sampun tingapuroh, kali gusti Allah 7 dina nang dislametine. Apa masale? Mayit neng kuburan iki wis umur 7 dina sampun pecah pun, Wetenge mbledos, Bu. Sampeyan soko yo mbledos, Pak Camat barang yo mbledos kowe. Sing mbledos mriki tiyang sing gowo di setri kok. Mergo wong wedok kan kerep meteng. Mriki kaya wak lurah langsung gembes. <Susk> <Susk> Aku barang ya ngono sesus. Ngowos awakmu ribleng. Kaya mercan bantingan iso kare. Milane pun putra kan bodho talilan kan bodho fidaan njalukne ngapura nyang mayit. Senajan janten ning kuburan ke wis mledhos awake ning mayit ning kuburan ora ngrasakne lara, granten sampun Gusti Allah. Patang 40 dina dislametine. Apa masalahe? Mayit neng kuburan gek wis umur 40 dina, daging menika sampun cepot kaliyan balung, protholi dhewe-dhewe. Jenengan sok bakale ya prothol lebu. Aku ya prothol, tapi aku rada jujur aku. Nah, prothola jujur laku. Nah, jujur laku. pun putra waya kan bodoh kalian, kan bodho fidaan. jalukne ngapura nyaiyit, menawa aja wis brotoli, mayit neng kuburan ya panggah tetep gak ngrasakne lara, kan sampun di ngapura kalih Gusti Allah. 100 dina dislametine. Nyang apa kok dislametine? Masalahipun mayit neng kuburan iki lek wis umur 100 dina niki mulai saged lenggah. belum linggo. gelunge lingguh plat sikile slonjor kenceng. Ha, aku duwe fotone, duwe gambare. Ya, tapi sile. ya aja mbok Paling ya kweh ra bali e. Milanipun mayit iki wis umur 100 dina lingguh sikile kenceng, ngaten. Lah, mendak ping pisan bengkul belum apa deng, dengkul belum, dengkul niku monggah plat awake dingkluk setengah ruko, separo ruko kaya wong salah ning sirat niki sampun nemplak kalon belung pupu. Nah, mungker pas dugi sembu dintenipun sedaya balung sampun lempak dados setunggal. Sirah, tangan, sikil igo sampun lempak dados setunggal. Biyen asale sekalemah, bali malih datang lemah, malih. Milani pun sampun leres pak Bu lajeng enten samatan telung dinanan pitung dinanan patang puluhan satusan mendak pisan mendak pintunya Ibu bener Kulo gadhabu kune karangani pun raden ngabahi rongga warsita Jagositaiya wong karangan jebeng Ranggawarsita niku pujangga Kraton Surakarta iki ben genah. Iki bukune kabeh kuwi kelahiran Surakarta karo wong tuane Surakarta kana diutus Mondo. Ning ngendi biyen lek mondhok? Enten Ponorogo. Dadi santrine Mbah Kyai Hasan Besari wonten Tegal Inggriku loh. lho. ini kene iki Nah, tapi mondhok pitung tahun Eh, si jenenge moga-moga ya ronggo Warsita, ora tau belajar ngaji, ora tau belajar kitab. Senengane gurtu ra, atuh kok ndableg kaya lurahmu iki lho. Yu jaluk Pak Lurah. Turah turung liwat-liwat ae. Mergo turah liwat-liwat, rajin dipuntimbali kalian mbayae kasan besari kuwi. Aku tahu ngaji nang merga ditukani bayi Hasan. Jeneng rumangsa so Isin, rumangsa so lise, lajeng Muhammad ya Rangkawis ta Broto. Ning le ta Broto? Enten lepen winggihipun sing mujur ngaler ngidil kae. Mujur apa? Mujur ngitan kae. Mujur ngitan kae. Ambu kuwi pondok ne kae. Nah, nyemplung ne kono. Enek kono jaman biyen enek alit kedung alit ngoten. Nyemplung ning kedung ndeke me. Sa'jru ne dina, ora mangana ora ngombe ora turu. Gurun deke, main kali naeng kedung. Dilalah naeng kedung deke patang pulau dina, Tipun ija baikal ego Allah, angsal ilmu la piyambai pun ya Muhammad Buhari langsung apal Al-Quran paham setiap kitab-kitab pun saking kocok-kocok saking pondok dan ngalim sekali di dalam bidang ilmu tasawuf orang oh, iso, oh, apa, oh langsung iso kabeh ngerti lo lajeng bayai Hasan Besari ninggal nih putra sing dados kiai-kiai kiyai kabeh pertama sing kediri Niki Almahura Romai Jazuli, abahipun Gus Mik Pondok Ploso, kuwi biyen turune saka Mbah Kyai Kasan Besari. Pondok Lirboyo Almahura Romai Makros, kuwi biyen ya turune saka Mbah Kyai Kasan Besari. Pondok Ngontor Almahura Romai Jarkasi, iki biyen ya turune saka Mbah Kasan Besari. Desa nggonku enek sing turune Mbah Kasan Besari. Cuma bengiki, aku ndak wani ngomong, Jangan Jadi genahi, bapak ibu ingkang keluar mati. Nah, le enten buku karangannya raden ngaberoeng Warsito. loau makatan gambaran ni itu mati wau. Lah besok bakal ya wae dewi ki ngerti nih tekan di doa kiamat. Nah doa kiamat itu janjinya wis meh tekol. Duki pun di badekan. Kita itu badekan ya. Oke. Ngantek bodoh melayu nyang malang nyang kasembuan. Eh tane pare pak camat yang gak sembuhan, peti karo kiamat pimpin guru nih sopok Kau iso kayak guru-guru kiamat metek wong wong bodoh melayu nyangka sembun, jane e. padahal kula rumiyin nanti belajar ngaji kan kula rumiyin kan sekolah kula niku macam-macam kula pertama kali sekolah kula wonten SRI sekolah rakyat Islam Bar kelas telu pindah datang SR negeri sekolah rakyat negeri ya. Bar sekolah negeri kelas 6 kalau lulus ngerosaken dateng perguruan mualimin possgam ni Yayasan Muhammadiyah aku sekolah Muhammadiyah kelas telu pindah dateng perguruan mualimin mualimat NO ber Muhammadiyah aku ngaih NOnda saiki kok Pak kasih awakmu aku saiki Muhammad NO Neng estunipun Muhammadiyah kali NU niku lek awake dhewe sejarah, asline padha mawon. dan Muhammadiyah niku asline tunggal guru. Biyen kuwi almarhum Rama Yai Yasim As'ari kan Mbah Yai Muhammad tunggal pondok. Le pondok enten Bangkalan. Datan almarhum Rama Yai Khalil Nonton lo, cuma rumbiin Mbah Yayyam Mokamadala, ini kusing sumerpilih sama yang mbak, mergawung Indonesia zaman lo, dipun pun pulau sorak kalian mau ala terus Mbah Yayyam Mokamadala, paring dawu, ayo tasa ije, kembali, ini ajarannya kanjeng Nabi Muhammad. Nanti ngono, ajarannya apa? Organisasi ini, jenis Muhammadiyah. gang rong taun reuni Pinang nggih kalen mbayahi Asym Asari. Ayo to yi saiki dakwah, ayo nyebarnya ni agama. Ning sing penak iki bagi-bagi nggih. -bagi Piye carane? Ten mbayahi Asari. Awakmu ngopeni wong desa. Lah aku tak ngopeni para priyayi karo wong kutho. Mbah Yai Asy'ari pinter mergo ngarani wong opene wong desa. Wong desane jaman rumiyin sadereng Islam masuk, niki katak ingkang raso agama Hindu Buddha, senengane Buddha Slametan. Mila lajeng Mbah Yai Asim Asyari nyrempet-rempet dhateng ajaran Hindu Buddha, amprih keneke mlebu Islam ki piye. Milanipun lek wong NO senengane Islamekan. Iki nerokne ajaran Hindu Buddha ning dungone digantos kabeh kaliyan mbayae semasari. Lah, mbayae mba Muhammad dalal, jejene mergo ngadhepe para wong kutha, tur priyai priayi iki mode sederhana. Upamane rasul, upamane salat iki ra ngangek ya gak apa-apa. Upamane ngange clono tok ya oleh. Ngoten lho. Sederhana, ngoten lho. Milanipun jane Muhammadiyah kali NU, NO, iki lek kersa dados siji, Islam itu kuat. Lah kok bodho tukaran, mergo bodho ra ngertine padha pekoke. NU ne ya ngono sama Muhammadiyah ya ngono lek iki wong loro iki dadi siji kuat Islam itu. Ning anehnya kok ndak iso dadi siji. Lek wong NU senengane slametan. Nyang apa kok slametan? Slametan tujuane pengen slamet, slamet donya ugi slamet wonten akhirat. Tapi lek Muhammadiyah ndak oleh slametan. Lah opo jenenge sedakoh? Maka kalau ditulis soko dalil, asodako tulit dapungil bala, asodako ngedone soko boboyo, ado soko boboyo berarti ya selamat. Berarti selamat kan tujuannya pengen selamat, asodako tujuannya ya pengen selamat, berarti asodako harus selamat kan kuipodo. Ini loh, awit jangan kena, ini sejarah kena. nek kaya Muhammadiyah upamane salat subuh orang nggih kunut lek NU kudu ngangge kunut lek ora ngangge kudu diganti diijoli kalian sujud sawi lek Muhammadiyah ora kunut ndak apa-apa wong sunah niki lho Terenten Mekah Madinah dongak kunut kuwi ora eneng lek salat subuh bablas niki lho, lho. milanipun yor Iki jane lek Islam antasipun NU makam Atia mau bersatu kuat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, alon-alon. Bar aku ning Muhammad ning oh Tulungagung. Kula mendhet wonten jurusan guru. Ning konmu lang ra isa tak jak turu. Alhamdulillah Lulus, lajeng kulon terus agen lonten. Tulung agung kulon direk-derek kuliah. Zaman semono sak diso iseng kuliah jan gurah kutok lho. Pak camat sak diso gurah kutok nganggi sepatu. Eh, nyang kutok. Gaya zaman semonoi. Dugi sarjana muda zaman sementen, B.A. B.A. Nih. Bar ngoten, alhamdulillah lajeng kula mucal wonten Aliyah. Bibar mucal wonten Aliyah kalih setengah tahun lajeng kula nglamar dhateng Kabupaten Kediri, dhateng perusahaan daerah Kabupaten Kediri. Alhamdulillah dipun tampi, dados kepala pemandian Canda Birawah Pare. Dadi elek ele, oh, kepala pemandian. Mben dina delok cah renang. ampale like sing renang wedok. Wih, uh, jian. Pupune jeneng ketok putih-putih. Ya yang ngulu di zaman aku jek bujang dadi kepala pemandian. Melu rumah jenengku wetok meduduk ngono. Jeneng ngeplak pug ngene pe. Alhamdulillah. Untuk 13 wulan lajeng kula nglamar dhateng provinsi Jawa Timur, alhamdulillah lulus, ngajeng kula dipun tugasaken wonten blitar kota madya. Enten blitar kota madya dadi pegawai negeri angsal pitung tahun, kula angsal tugas belajar. Dananipun saking WHO Badan Kesehatan Dunia. Owe Ah kuliah wonten Jombang, kalau wonten jurusan perbandingan agama. tapi ya belajar Kristen, Hindu, Buddha, Konghucu, kula pelajari kabeh. Mboten lho. Cuma lek like duwe, Banya kadang kan tepake ra oleh wong Kristen, wis jiyemplar. Tawe saiki ora patek debat temane Kristen apatek enak san. Alhamdulillah. Lajeng guru dateng mbayai-mbayai sepuh Ulo guru kula pertama kali al-Mahfuroh Haji Ahmad Bajuri saking pondok mak dinurulum campur darat tulungagung ini kumbah wali tasihat ini kutasih turun ke kanjeng Nabi nasab saking kanjeng Nabi turun yang ke um, uh, 38 nah, turun ke kanjeng turun kanjeng Nabi ini nah, kutasih turun ke kanjeng Nabi maka ini datang kanjeng Nabi al-Mahfuroh Ramayya Abdurrasid guru Torekoh Satoria Cekap niku la jengkulam Bu guru male dateng al ma hura Romaya kozin niki nge Mursid Satoria Sengkeri diwi Kalo pawan rembak Kalanya panjirin pun Bapak dokter Sebutin Muhammad Niku guru tori koko tiri Anak Menten pondok sumur songo Magetan Nah saksam pun Kalo belajar ngaji sepoh-sepoh Ngoten niku La jengkulam Bandini Kawai diwi Kalo ngaji sariat Niku ado. Ni jancane lek syariate kaya-kaya beda, tapi hakikat estunipun sami mawon. Bapak Ibu ingkang kula hormati, Lah besok iki bakal tecone kiamat iki ndang teko. Kula dipun dawuhi kaliyan dosen kula rumiyin. Nggih. Bapak Dekan Fakultas Tarbiyahin Kulo Agung paring dawuh dhateng kula tondone kiamat gilek ki wis meh teko siji lek wis enek wong lanang macak wadon wong wadon macak lanang jadi saya mau nonton gak? oke okay. yang nomor lo lek wis enek wong tua mangan si raya nae yang nomor telu lek wis enek babu nyusoni jurakane pun kata. jadi pun katah Tiba nyusoni jurakan, jurakane ngemik babune oke okay. sing nomor papat satu tahun sebelum terjadi kiamat bakale ketiga ngerak ndak ada hujan sama sekali Kamongko Ngonaku gonaku eh ruah deres berarti kiamatnya jik suwi eh, selamat selamat Nomor 5 100 tahun sebelum terjadi kiamat iki bakale srengenge jebuse kok sisih kulon kamangka sumeng tak endangi cek kaetan kateges kiamate eji suwi cuma wong bade kok kiamate meh teko bodho mlayu nang malang iki lho gurune kentok Tapi Alhamdulillah bijaksana pancana pun Ibu Gubernur, Bu Indara Parawansa, ini bijaksana, ikan sopados, omah-omah sing tidur di tukar ruang lima kan balik nih kabel. Duitnya yang kan balik nih, balik utuhnya ijal balik. Ini bijaksana, saking Ibu Gubernur, Ibu Kofah, Indara Parawansa. Halo. Alhamdulillah saiki ya do bali ne nyang bakde kene omah dhewe-dhewe nah. <gih> <gih> Bapak Ibu ingkang kula hormati. Lampisau, kiamat, plek, lah mbikso lek wis kiamat jagat iki dirota kalih Gusti Allah. Lek wis dirota plek, lah saka kuburan tangi dhewe jamur sing mangsa rendem. drucuk ngono Pak Kaleso. Kaya aku barang yo kaya jamur. Jenengan juk Pak Kaleso kaya jamur, Tapi lek like, wedo-wedo ya jamur roto. jamur gigit iki. Mm Heeh, -hmm. kami tuwa kene, iki kok jamur tretong ngono. Mm. Like, kaya aku ngene jamur barat, apa oh, hiup tapi gampang bosok. Lah besok bakal lek wis ngono awake dhewe diutus ngadeg-ngadeg jejeg ngadab Gusti Allah. diutus nampa catetan ngamal. Lek apik ditampani tangan tengen, lek ditampani tangan kiwa. Kersane ngalah loh ngedumi aku kok kok ya. Enggak enak sing aku. Bar ngono diutus ngitung, bar dititung penimbangan, bar penimbangan lajeng wonten tuntutan jaksa. Jaksa penuntut umum cekap niku lajeng sidang pengadilan. Kersane ngalah, pas di sidang urung mari sik skores jarene. Sik jange Prabowo karo oh, Joko Wi jing tanggal 28 di umumne. Nggih Bar okay. So awake dhewe lek pengin mlebu swarga, niki kedhasaget mliwati jembatan sing cilik banget, sing gedine sak rambut pinara 7, Landepi pe pitung penyukur. Jenenge jembatan apa nggih? Napa? Wasiratal mosh tahkim. Alhamdulillah. Lila, sampun preso De to? dereng mati nggih. Berarti isuk nguwote lek mati nggih. Kamangka lek wis mati mripaté bosok. Lah piye lek nyawang? Monggo niki ben genah, iki ngajine klotjak ngaji redok sepuh mawon. Babe kalau tingali saja sing rawo ki ya iso mati. Lho, ketok kok kene ketok. <tuh> Rambut putih iki tandha wis arep muleh, awas sing wanwanen. Mripate kabur iku tandha arep nyang kubur. Kempongi pipi iki tandha wis arep mati. Untu nempong iku tandha wis arep ngerong. ngerong. Lah aku cek uta, untu ompong dang-dandakne. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mulakno lek awake dhewe pengin nang suwarga kudu iso mliwati siratal mustaqim. Siratal mustaqim niku napa? Napa? jembatan niki Karang ya Jepang Ngeten manot Ngeten Shiratal Musthaimi kiro-kiro tembung Jawa napa tembung Arab Arab Lek dicara Jawane bahasane wong Karangan utawa Jepang Shiratun artine dalan mustaqim artine jejeg utawa lurus utawa bener. Berarti awa dhewe iki pengen pengin suwarga ngliwati no dalan sing bener. Lek dalane awake dhewe salah bakal kecemplung neraka, tapi lek dalan awake dhewe bener mesti mlebu nengsu warga. Dalan sing bener iki lek cara Arabe siratal mustaqim. Mulane no, Shiratal mustaqimi janjane dalan sing bener. Lah dalan sing bener kangge nuju swarga iki apa? Mbah. Namung setunggal Margini pun, apa agama Islam. lek awake dhewe wis gelem manut agama Islam jelas besok mlebu warga. tapi lek gak manut agama Islam bakale awake dhewe kecemplung neraka berarti lek ngono agama Islam ini dalam sing paling bener kangge nuju neng swarga dalane swarga jenenge shiratal mustaqim niku janjane agama Islam Lek enten tafsir surat yasin Sirotol mustaqim ayat dinul islam Sirotol mustaqim utawa agama islam Lek ikin tidak paham pak Jenengan kondur saking riki mangke Jenengan cobi buka buku lah Enten okay. tafsir almarogi Jusetunggal karanganipun mustafa almarogi saking mesir Utawi wonten kitab Durratun Nasikin bab Suidak siji judul e fase-fase kehidupan di akhirat. Utawi panjenengan saking buka buku Khutbah Jumat Modern karanganipun Hanif Adhar bab 13. Jenah iki. Aku jek nduwe bukune sing akeh jek alu to. Iya genah laku. saking menika, nggih.

woe wong Islam wis bodho manut Al-Qur'an, kon yasinan budaya asiran, kon salat bodho salat, kon ngaji bodal ngaji. Dipenging men dhewe wis gak nyolong wis nyolong, dipenging korupsi ya korupsi. Printahe Al-Qur'an kabeh dilakoni, larangane Al-Qur'an dipuntepi, kira-kira swarga napa neraka? Swarga. Berarti lek like ngono Al-Qur'an iki pedoman kangge nuju neng suarga. jenenge Shiratal Mustaqim. mulai no sirata mustaqim ini gue janjani secara hakiki adalah Al Qur'an genah napa genah sakati tampil. tampi yeah. nah kok saya rambut pinerop itu Pak Kaji kuih gambaran jenengan ki lek moco kitab lek moco Qur'an moco hadis jenengan ngatos-ngatos jenengan angan-angan saestu itu tiutade, mau cok Quran ngangen-ngangen sak mana nih, podok karwong karangan kene, mau coyasin ngangen-ngangen sak mana ini kau sego pecel naikway poral, ini, mila nih, yun sewu ben genah Enten Quran, enten hadis, niki kathah tembung-tembung kinayah, kata-kata kiasan ki akeh. Okay. Sejene kakekat, sejarah yo enek, ilmiah yo enek. Niki lho. Sing kiasan yo akeh. Okay. Conto rasa ada Masyarakat karangan riki nate wonten tiyang kagungan hajat ngakekoh. Woten nggih. Nah, ngakekoh. Ngakekoh ke, -ke, -ke, ke biasane dijelasne kaliyan mbayi, kalian, kalian mobalek bilih ngakekoh niku nebus putra. Maten nggih? Nggih. Nggih, neng Gaden wis rapopo. Lek ngakekoh niku nebus anak neng Gaden. Halah. Berarti wong tua kudu sing tanggung jawab. Apik eleke anak tergantung enten wong tua. Lek enten gadhen nyun sewu al-ghulamu murtahanun bingake kotihi tubahungan hu fil yaumi sabengi wayulaku rasau wayu sama. Anak iku sejatine ning gadhen. wong Iki kudu ditebus, berarti ngakek kuwi nebus anak. Cak niki monggo dibalekne. Lek diarani ngakek kuwi nebus anak. anak niku titipan nih Gusti Allah sing titip Gusti Allah api elek menungso tergantung enten tiang sepah api elek anak tergantung enten tiang sepah saiki upamane Gusti Allah ki titip kira-kira sing kedah nebus niku sing titip nopo sing dititipi lek gaden sing perlu nebus ki sing titip nopo sing dititipi sing titip kamu kok sing titip Gusti Allah Lapa <tik> nah, ide kok kau nebus, wong sing titip gusti Allah, Kudunya gusti Allah nebus ngapa ide Ayo, Hell, okay. <tik> bingung murai. Aku tahu titip ini, karena mah furor roba ya baciri. Mas boten jenengan lek like, ngaji kudu genah loh mas, masyarakat ki ben paham. Lelek ngoten ora ya bingung to Mas. Lah nyelok aku iki Mas, mergo jenengku Mas Hudi. Jadi ngake kau yang boten kok nebus tenan boten ngake kau itu adalah pendidikan pembelajaran bocah ki je umur pitung dino iki le iso kondang cepat-cepat belajar isota kau utawa jariah ya. Sebabe apa mbis lek gedhe dewasa dadi wong sing sugih kaya lurah barang iki lho terus gelem sedekah. Iku tulung kasih cek jilik, cek umur 7 dina. Nah, lah le. rumiyin Kanjeng Nabi duwe putu Hasan karo Husain. Dingake anak lanang loro, lek wedok cekap setunggal, ndak padha. Nyang apa kok padha? mergo jaman semana wong Arab kuwi wong wedokira patek iso nyambut gawe pol-polhe bakul sayur beda karo wong lanang iso gadekne bengkok adol motor bertani rezekine wong lanang luwe kaya dimane tiang setri. Lha ngono sedakoe wong lanang ya kudu lho. Oke timbangane tiyang setri. Lek wong wedok siji, lek wong lanang loro. Merga Kanjeng Nabi dhewe putungasan karo sing dimune kae ndamel sekawan mulakno ne. ne lek nek sing gelem Kanjeng Nabi. tindak lakune Kanjeng Nabi, besok bakane nang bareng karo Kanjeng Nabi, Cicir karo Kaji Masyudi, Oke. Okay. Dong. <kik> Terus jare nene, nah. kuwi anak lek like gak dineke ko esuk mbok menawa wong tuwane mati, iki do anak e ora bakal ditampa karo Gusti ndak teko mergo jek ngantung. Lek like diatur ngono bar. Sebab kula percado sing rawuh iki mbiyen sing dineke kae ora oh, enak Gina apa Nah, berarti sampai ini upawa tahlil gak ditopo aru gusti Allah. Oke. okay. bar malian. Milo saking menikah ben genah mawon. Senar contoh awak edwin yen gak tingake koi. Dungane awak edwin ini tetap dipuntampi kali gusti Allah. Ada dasar dari kanjeng Nabi. Awaladin solihin ya tungulahu anak soleh ya gelem dungane wong tuwo. Tetap dipuntampi kali gusti Allah. Tidak, itu orang-orang yang dikawal, orang-orang yang dikawal, orang-orang yang dikawal, berarti. Kecana-kena, ada Alhamdulillah. Bapak, Ibu, yang dikawal, nah Al-Qur'an ini tidak ada, ini itu tembong kinajahnya tidak ada. ngamalnya Qur'an ke anggel banget, sa ke anggel, kaya wong ne wat, sing wat megede ne sa rambut, pino roh pitu, wi gambaran. Weh contoh, jendengan ni pomokon wat preng si ji, neng kali berantas Kediri diri, kino roh pina na panggel. Pering si ji loh, sakit na iso. Lepot ne sa rambut, tanso yora iso. Disikar di TV usikar, nyikari rambut ku yosopo. Wih tembung kinayah paribasan, ngerti enggak? Ngamal ini Qur'an ini anggil, orang sholat ini kemauan anggil lho. Mulai balik keplesek lah wajh Padahal mana dawi pun kanjeng sunan bunang, paling dawi. Pati-patiti si yang enggak ngebekti, puji lho, kewilangan apa mulai orang jati ini. Orang mati ini termasuk ibadah marang Gusti Allah sing paling sempurna. Ya nono ketang ketong tak kisah apa musolat kau nggak adrah kau dindi yakti si rotan apa pangge apa murah bakal cetok gus tiara cetok eora apa nak ketompo belas kadang-kadang salat yang nono Allah akbar kabir wa alhamdulillah kasir wa subhanallah ibu kereta wa asila Allah sapi kumurong tak kandang nih mungkin apa nggih lah berarti salatnya raketompo diatur kayak nono sarane salat ki angel, ngono kok. Kudu iso mati. Lah, amprih ketompone Ya jamaah. Lek jamaah mesti ditampa kalih Gusti Allah. Apa masalahe? Upamane imame iso madhep-madhep ning ngersane Gusti Allah. Lah makmum sak masjid dibladerah kabeh. Ana sing sapi, ana sing si pemean. Tetep dipuntampi kali Gusti Allah merga apa? Imame isa madhematen ning ngersa Gusti Allah, makmum isa kabeh. Ning jur sewu Pak Kaji, upama imame ngeladra pisan, tapi lek salah siji makmum ning ngguri dhewe saged mantep ning ngersa Gusti Allah, sak masjid ketompo kabeh salate. Upama imam karo makmum padha ngeladrae, iki mesti jebeng lek iki. Tetep dipuntampi kali Gusti Allah merga gelem jamaah. Ah, iku penake ning kono Milan ibu dibun gambar akan sak rambut pinoro itu sake angele. Nah cira si siratul mustaqim ni kok kok epa kaji bener. Siratul mustaqim adalah kok ep kok ep ni kulek ditinggali ketinggal ramu beten. Nah le rakyat tak jenengi kok Kalau lek matu siratul mustaqim adalah Al Quran. Al Quran ni wahyu no posenes. Wahyu ken wahyu. Wahyu ni kulek di sawang ketinggal

Awake dhewe pengin nang swarga, kabeh sedaya niki pengin swarga, aku ya pengin swarga, njenengan ya pengin Pak Camat ya pengin. Ning menungsa bakal mlebu swarga iki ana syaratte. Siji karo Gusti Allah gak duwe dosa, karo tangga teparo ya gak duwe dosa. Nah, Lek awake kicik duwe dosa nang Gusti Allah utawa dosa sampeyan menungsa, awake dhewe bakal ngrasakne neraka. Padahal awake dhewe tujuane nang swarga, nyapa nyemplung neraka ae. Iki cara wong lunga digamane padha karo wong mlaku. Keset okay, so megora tak gonggong yen. Lek ora patek duwe digamane padha karo wong mlayu. Lek ora duwe dosa upamane kaya aku. Upamane kalbarki kaya tate langsung plung suwarga. Ngoter lho. Gambaran. Nah, nyuwur sewu Pak Kaji, la cinose benjing lek kurban. Cik Rosi sudah meletup umpaan. Ngeri-ngeri ingat Dani oleh temblak-temblak. Karangnya orang Jepang. Kerupa namanya. Gak jari ini, lebelah wadus. Sok bakal ini ulu nya sing Gak singarang menghitung ulu wadus, kuyo sopoh. jen podo karo tembang utak-utak ugel kan leh. Ki rada diilmiane titik lah. Wong kene ya cedhek aspal lho, Bapak Ibu ingkang kula hormati, nggal lan alon. Cuma benjing lek kurban, pun pesan pisan roné daranggen kula. Lah piye lho nggon aku lek kurban kan janda adil blas lho. Lah piye lho mbleh. Wedus ngono iki Tak kecewa tak mir malah njupuk dhisik dhewe tebong. Geki gekatan nggih. berarti wong nggon aku ketularan awakmu berarti. Remaja masjid njaluk wisahan ngono. Pak lurah pesen. Aku lurahmu lho. Lura pesen aku oh, wong sasi karek sasi besar pesen kontrol. Ya nah, fakir miskin iki ora oleh jumlah khusus. Rodok empu gaji. Padahal wong kurban kuwi tujuane sing baku ngopeni yatim piatu, fakir miskin. Karnen nggih? Nggih. Yeah. Ar-ra'a ta ladhi yuqaththubu bitin yatim bal yahtu ala ta'amil miskin. Apa wong sing gaene ngapusi agama? Siji, wong sing gaene nyoyo-nyoyo bucayatim. Nomor 2 walayahu duana tongami miskin tidak mau memberi makan kepada fakir miskin. Fawailul musallin mulo tak cemplongne roko wong sing botoh salat. Nyapa mergo lali. Alladzina umma salatihim saun sing lali lakone salate. Lali nih? Lah iya lah awake dhewe salat. Lah fakir mesken karo yatim piatu lah awake dhewe kok dibleg lho sugih. Lah Apa kowe siji wong sing tidak mau memberi makan kepada wakil miskin. Mula saka kuwi, tak ceplungne wong sing botho salat merga apa? Merga lali-lali apane fakir piatu lho. Awake dhewe sugih kok padha lali Dilalah kersane Allah. lurah langsung sadar lurah nyaran. Sadar Masya Allah

Daging hidup ini fakir miskin karo yatim piatu. Berarti Pak Lurah mana perintahnya? al an Alkor-an apa? Sirot-almos. Berarti Pak Lurah bisa menurut sirot-almos, daging berhenti bisu-bisu yang suwargo, benar tidak? Oleh karena apapun sudah hanyaran, itu tidak bisa, Pak Lurah. Ya apapun apapun sudah dilurah lima tahun atau enam tahun, waduh ini mengapa tidak didal? Nggih apa nggih munggah kaji. Ya dadi lura ora iso kaji kere. kenapa para nggih ngoten. Upami upami Pak Lurah munggah kaji remen apa, -apa mboten? Oke, okay, setuju. Um, <t tragedy> oh, kula Pak Lurah. Ala daftar Oke, tunggale. <t Hayır>. Bapak, Ibu, hingga kelerumati, hingga ala nalon. Lah kanjeng Nabi Muhammad bin Yenkin nampi wahyu saking ngersen igus Allah. Rikoloh kanjeng Nabi wahyu, rikoloh yoswa kawan dosa so, taun. Lajeng kanjeng Nabi bin Yen seidone, yoswa suwida tiga. Berarti leno po wahyu kanjeng Nabi bin Yen, suwene taun. Selama 23 puluh tiga tahun, ini mempunyai nama apa saja dari Nabi jumlah ayat, wonten ada enam atau seluruh enam ayat. Dan mungkin ada satu surat. Kalau suratnya ada satu empat belas, ayatnya ada enam atau Salah satu si jenis ayat, contohnya mawon iki Contohnya surat Yasin. Kanjeng Nabi Mbizien ini nampak bahaya suratnya asin saking gusti Allah, Kanjeng Nabi zaman semanteng taksik suken apa sabun sido? Taksik suken apa sabun Sugeng ya? Oke. Okay. Mau kau belajar kali kalau okay. yeah. <coughs> ini. <coughs>

Sampun kowat napa dereng? Wis ngene sing penak. Iki upama iki Gusti Allah, iki Kanjeng Nabi Dawu Muhammad. Nih. Awakmu kuwi termasuk salah siji sira Rasul Muhammad. Nggih. Ngalasir timustaqim sing mlakune no. Nabi sampun kowat napa dereng? Dereng napa-pun. pun apa dereng karena Kono dereng karena pun ini apa berarti kan jenis nabi ngewati sirat rumah dereng pun lah kalau lek matur sirat mustaqim adalah Al-Qur'an eh tak balik nih bergena bintang jumprit bintang dong itu kalau matur sirat mustaqim adalah Al-Qur'an Al-Qur'an ki kira-kira perlu dilakoni saiki apa ngenteni iso elek wis mati? Al-Qur'an iki perlu dilakoni saiki apa sok? Akon wae napa sirat al-mas. Berarti lengku karo sirat al-mas -ki iki kira-kira sing bener ki saiki apa sok? Sakniki napa Besok iki karek ngunduh wae pakerti kowe salat besok ngunduh menyuarga saiki ndak salat ndang ngunduhmu neraka berarti lemung mlakoni Quran kapan saiki poso la iya ayo jujune <tuh> <tuh> wong <tuh> okay. kene cepet ngundang berarti nek dunya iki jan-jane ngwat sirat mustaqim ancek-ance neng pojoke ngri wis okay. nggih sak sini kal genah Fa'ani buduni hadha sirati mustaqim. Nyembaho marang aku. Iki loh siratu mustaqim. Iki iya tekesa. Iki apa so? Laiya. Genar. Kenar. Mbak biar gak iya raro ya. Mulan aja nih nguwat mustaqim saiki. Nguwat siratu mustaqim tekesa. Ngamal nih al-Quran. menguat itu ke situ, menda, melaku, ngamal nih Al-Quran, ngerti enggak? Dan besok ini, ini duduk sirot al-mustaqim, lahir semati, namun sirot, sirot ini artinya dalam, dalam suara gue ini, dalam rokok ini, ngepang, wajin ini nge sirot, lah sirot al-mustaqim, iya sa'i kiki, ngerti enggak? Dong? banyak tak ngajak ngaji tu well mula nolak awak idewi ngerti wasir sih dalam lagi neng dunia ki orang wong um, sih orang ibadah orang nek maling orang nek bong nyolong tentrem orang nek tukar padu mungkin apa ke Enek saya ki bodoh tukaran bodoh rasan rasan enek maling dan macam macam berkopok rumang sana neng wateso niki masalah Teng-teng, jebeng teng-teng. Nah, awal paham apa yang saya katakan. Ini contohnya ada-ada. Teng. Tiang setribu. Ini yang bapak-bapak yang pindahkan yang buribu. Kira-kira kudu. bekti apa yang saya katakan quran Dalam Al-Qur'an. Nah, Berarti apa yang saya katakan? Nah, apakah yang saya katakan dalam Al-Qur'an? Berarti orang manut Al-Qur'an. Apakah yang saya katakan mustaqim. Berarti wong wedok kok mana ni bucu ni? Ata keserai song wah si Berarti besok mudah bujuk nerokok. Moncat saya. Nah wong lanang lek dino cuma. Kau dunia jumatan apa buatan? Nah jumatan. Lek nenek wong lanang orang glem jumatan. Ata keserai song amal nih, al. Quran. Akon adalah sirat almost Takim, berarti wong lanang sing ora gelem jumatan ateges ra iso ngwot siratal takim, berarti besok mung duwe ya neraka wis wong mendem niku angsal apa mboten lek Quran manut Quran lek enek wong kok enek wong Islam eh kok mendem berarti orang manut al quran Al-Quran adalah adalah sirot talmos takim berarti wong segane mendem berarti rasong wot sirot talmos takim genah kok dong oke okay. wih contohnya rasan-rasan yang salah apa nah berarti sambal kau yang ngerasani aku rokok pak camat kok pegel karo aku rokok misalnya so. ini gambaran ini ngerti milan ini pun lah awak edwiki paham Wajiratul Mustaqim, tentum seduluran pena kok orang yang tukar paduran, yang rasan-rasanan, belas, berpilih keadaan, berpilihan luar, rukun, nah, ini. Nah, apa yang diberikan untuk tukaran, mereka apa? Mereka tidak mengerti apa yang diberikan untuk wajiratul mustaqim. Besok, bakal munduh orang yang paket, munduh orang yang penggawai. Saiki nantur hari, besok munduhnya ya hari. Saiki nantur datang, besok bakal ya kerokan. kan terus tak nawae dhewe niku nopo ngoten lho saget dipun masalah setengah sebelas selarai cangkem ku lecek sak iki lek ngguyu penak berarti ora Quran siratal mus takib Bapak Ibu hingga kelon mati, Pak Lurah kok pegel karo aku, berarti awak ra manut Quran. Quran adalah rafal mos, tak ki berarti Pak Lurah pegel karo aku berarti ra iso ngwa sira talmos, tak ki. Berarti besok ngunduhmu yo neraka. <fik> Genane ngoten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, milanipun sepindah malih awake dhewe iki ancek-ancek neng pojoke ngri sak niki kedang ngatos. Kedah manut kali Gusti Allah, maten lho. Dong? Genang nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mila saking menika mugi-mugi mawon nggih, bar niki awake dhewe tetep guyub rukun. sing wis. ora usah dibaleni neh, sing sajak elek ora usah digawe. Saiki njaluk ngapura utawa njaluk ngapura. Iki sing bener, sak waya-waya, ora usah ngenteni ibodo. Kersane ngalah like ngenteni mati. Berarti urung njaluk ngapura, berarti besok ngunduh e ya neraka. Mula kula njaluk ngapura. Iki sing bener sak wayah, wayah sak wanci-wanci waya nggih jagane so sak wayah-wayah mati awake dhewe resik ora duwe dosa, so, ngoten lho. Dadi sak wanci-wanci Pak, Upamani, barapel, ngatun, pak terus salaman karo perangkat-perangkat salaman, Pak, ngatun, waw, pak camat, yaw, susah, yaw. Udu, yaw. kecamatan sak kecamatan Selahung. Tati njalu ngapura tukang didi, so ngenti ngotot. Mbeng pak camat. Ha-ha, mau cerot iso. Sujuni aku rata di camat aku. Kaya pak Ndan Ramel Kapolsek, berani kudulnya ya mau mbeng. Nyalami uang-uang, saya ya empor. Kau wani-wani karo pak Capolsek, cek apa didi iki Milani pun, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Dhanramil ini jadi asli guru jabatan. Oh, Ngeton lho, kelambi. Lha, Pak Edwi ya manusia, ya podo, ya Pak Camat, ya Pak Lolo. Pak Kapolsek, podo, rasa wadili, teh, aku ya rawadio. Kayaknya apa lho wadio? Pok Pak Kapolsek ini ngedean ya, berarti lho, lho berarti Pak Kapolsek gendruwo lah ya, Biasa ya. Nyewet saya Pak Kapolsek ini gengani. Kesan pun akrab, karena kali warga jebeng-jebeng ini akrab, maksudnya. Oh, benar-benar genaing. Loh. Jadi, maksudnya jenang-jenang tindak-tindak ya berhenti-hampir. Ya, jadi suguh diwul, mau pilih, maksudnya. Terus terang kemauan Yonsei wul, dan ini kulon, ini anak kulon, ini aku utar. Anak kulon berimob. Sampan pegel karena aku biadil anakku. Loh. Ya aku ya asli niki wis pensunan kan Pemdal. Nggih, yeah, aku wis pensiun 13 taun. Mulane saiki dicelok Mbah Kakung, ngertas Mbah Kakung nggih. Mbah Kakunge karepe kaku ning malah mlengkung. Wisane iki wis terus. Nggih <gaya> ngaten mawon rumiyin. Mbok bilih wonten tembung sing basa so kirang tata krami, kirang lutut parama sastra, kula pangapunten badhe banjaran sami.

Bagaimana kalau aku di Keluputan, yang jalan ngapuran yang jenengan. Bagaimana? Pak Camat ini tidak menolak salah, tapi Pak Camat ini harus diolak. Bagaimana kalau aku jalan ngapuran? Seperti apa? Milani pun riau-raiau ini tidak melupakan. Lupa-lupa ini seperti tembong kufa atau kafa. Kafa ini cukup. Cukup apa? Ini cukup dosa. Ini harus kusilakan duit dosa. Ini harus ditempatkan, harus ditempatkan duit dosa. Bagaimana? mulakna no ku pati dikawi janur, janur ku soko tembung, janur, jataka nur, cahaya, mulakna no berbodoh kaya ketok berseri-seni nae arang kading pucat mergok kreditane lantang ulung lunas. Ngeluk. Gaya cekapatan rupiin, bila bintang-bintang pangsiwa-bintang kira-kira ruto-ruto kami, kira-kira ruto para masyarakat, kira-kira ruto-ruto para masyarakat, pindah? Gaya, dunga pindah gaya. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad, ala ahli Muhammad wa, wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa barik ta barakallahu 'ala rasulillah wa ma'amuratuhi wa 'alamin Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafini ngamah huwa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa sulthanik Allahumma sholatan tujini abiya min jami' ahwali wa alafat wa taqdilan abiya jami' minjam tuhurun abiya min jami' syait wa tarfa'un abiya antakal tarat atau balduna baka syahadat min jami' al-khayati wa hayati wa bata mawatna ka Allahumma ma'alana hasirun atarun syarun qadirun aminun ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbal amin

syirik Allah mitirna la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allahumma tawfiq marana wa sokhe rabba nabir kulubana wa sapiti mana wa syar zakona wa dal wa ani syari baqati nafitini wa Allahumma rabbana atina fitun ya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar subhana rabbikal majid ma yasun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh monggo maca selawat Pak Camat pinara ngajeng ing jumeneng tari mungkin kalih kula nyujul bedhak niku nggih monggo Mbak